Edan tenan ora edan karo ngopo Ndra lho kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya film apa saiki Dono Kasino Indra ayo kowe arep ngopo kowe ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayuwangan ngerti yo iki Kayuwanganing Sudarma ulun ki Atmat Janing Iwang Pirun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padane aku ora iso ngabekti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane Bagong diuripno ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning Kayuwangan mergo aku mangkel aku sedih ning donya dewane blas ra ana sing medhun ora ana sing takon karo Bagong ana masalah apa ora ana blas ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka Werkudara Puntadewa lagi sedih-sedih ae dewa do teng celurut rebutan nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok dewa model apa kok tak takon nek sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teka teng celurut do pecisan barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki kowe ora aja kok tileki batinmu mesti modar mbok men ngono ta semangkean arep apa mendelik nang arep aku ulun bakal ngusir kowe bajigur padake kere ya adeng aku kere heeh kita bali ning Madyapada ora iso wis tak niati aku mati nang repat kemarasan tak lakoni mergo ngerti ya aku sowan mrene iki ora ijen lho nggawa wadyabala nggawa bojo pancen bojoku wis tak tanding yem aku arep munggah nang Kayuwangan aku mesti ra bali aku mesti mudhar kowe melu mati ra gandeng kula tresno kali Mas Bagong sebaya mati omah ditinggal kula nderek sampean iki samyem nunggu nang repat kepanasan kae buan pecah sirahe mbok men aku nunggah wis berdua sejoli karo bojoku Ndra dewa iki ora malati nek karo Bagong Italiane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandra ora ana sing kewalat babar blas kon numpangke kompor kowe ngrasani ora ngeget-geti iki teko iki lho teko dengkul kita iki ora iki betaran rata wah dewa waduh nyuwun ngapunten Bu Kulun mohon maaf lahir batin ya wah bocah edan ora niki kadewatan to iya iki Kayuwangan Suralaya waduh monggo kula ora numpak sepur lho kok ora numpak sepur ki lho jare Surabaya Suralaya wah edan tenan iki ya waduh pirang-pirang ki ya dewa iya sawo iki lho basa kita ki sinten Bu Kulun ulun Bathara Indra waduh Bathara Indra wah iki dewa kok untune pasangan iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah wah dewa aja ngono jangan gitu beneran apa Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa wedan werna-werna niki purun Bathara Guru dewane para dewa lengko kita iki edian ora kita iki kandhan-kandhanane yo duel yo lho dewa kok ngeplaki ora kita iki lungguh kok kuwi Sang Hyang Jagat Girinata Sang Hyang Bathara Guru kuwi Sang Hyang Manemaya sesembahaning titah sak Madyapada lah kok kita dilajikan tanpa tata krama sembah sujud kula iya Bagong ora dadi ngopo Kulun ana apa astanipun sekawan
Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enek tangane papat ki. Ki iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho pukulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun rada. Ulun kami tuaning kayangan. Ayo engko sikik santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong Dalem padha kanthi Raharja saprapta kita. Nereng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nereng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun denggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayoga nunggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulun, nggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu. Iku Kakang Rada. Wah lho. Sampeyan ngene niki sepon niki to? Iya. Kakang Rada. Iya. Kowe rada Raharja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Rada. Sing Kakang ki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah. Ge dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggihpun kajengipun boten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tampan ana. Pangestunipun Kakang Rada. Kula pun dienggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong padha Raharja saprapta kita Bagong. Nun, Kita padha Raharja. wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi padha Raharja. Kene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lha ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada ngaturi sabar. Sampun boten saged. Bagong Kita padha Raharja Bagong. nggih, Bathara Indra ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nang ndi? Iki nek nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klithian golek kaset bajakan. Kakang Rada. Wah.
kula malah mboten wantun bagekke Pulun ndak malah kewirangan Bagong Padaraharja ya ulun tampa Bathara Yama Dipati kita padha slamet to bener dadi larak tenan ta iya slamet prayogakno ulun wis kepenak kita kepiye ya aku wis kepenak ya Bathara Antarada ngapa nika sing nang mburine Pukulun Bathara Guru nika ya widodari ayo widodari ya kene widodari ana sing elek ya muni ayu kabeh kae sing gedhe kae ndebombok semono oh widodari kok kepleh-kepleh aja ngawur kowe lek nak penake dhewe ora arep kaya ngono kae abdine widodari harus milih sing apik-apik widodari kok luwuk kok jajar dalang kowe wah sak kepenake dhewe ya Bagong wonten dawuh Pukulun ulun bakal nyuwun priksa nggih nggih badhe nyuwun priksa menapa Pukulun apa to sebabe dene kita munggah ana ing Kahyangan Bagong ngeten nggih Pukulun kula niku ajeng teng Kahyangan niku keblusuk bola-bali keblusuk anggere gunung kula unggahi anggere gunung kula unggahi jebul dudu Kahyangan medhon melih kula ketok wonten gunung gedhe tak unggahi dudu Kahyangan medhon meneh kula lek munggah ngrekoso le medhon ming maplurut trembelane to kae lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan Kahyangan ha ya kepengin kaya wong anten jujuke ning Kahyangan kaya apa ora basane Islam mutu bareng wonten wae pengae pirang-pirang munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine niki Suralaya dudu iki Gunung Merbabu medhun munggah meneh iki Suralaya dudu iki Gunung Kawi medhun meneh munggah Suralaya munggah gunung iki gunung endi Gunung Ketur kok ora mblendruk werna-werna wae gedhe cilik tak penek kabeh nekat kok kula iya Pak nggih terakhir ana gunung dhuwur tenan misale wonten tulisane Gunung Siulauli Siulaulu Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya berarti ki langsung kula penak krekel wah kaya panjat tebing nika tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau ora ana wite kabeh nggon panas sing ngencang-ngencang repat kepanasan iya nek cara jagat perempatan ora repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwan ana ing Kahyangan dikeparengake punapi mbuya gumantung nang repat kepanasan nggih teng mriku repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget tulisan Kawi bakso Kawi wah aja mlebu rawane kok ora dedek jejere wonten gapura meneh tulisane Suralaya ini jelas jebul ditunggu karo dewa buta loro sinten Pukulun Rada buta loro sing jaga repat kepanasan Cingkara Bala Upata jenenge Cingkara Bala Upata kula arep mlebu Kahyangan dipenggak diatungi gada siji nggawa gada siji nggawa pedang aku ki arep kula niku ajeng sowan Pukulun Bathara Guru ora kena
terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Jengkara Bala. Sampeyan jenenge Jengkara Bala Upata. Wah, ciripit gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus drusel mlebu. Drusel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang munggah repat anu Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten Bu kula. Kula niku resah. Iya. Hati kula resah dan gelisah. Iya. Mendugi di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Abimesak. Iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki. Mutar kula nganti tak mancing do katut kabeh. Resah ati kula Bu Kulun. Pokoke sedih sebabe Dek wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh." "Sapa bapake dhewe kowe?" "Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nanti Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas bapak mengestoni awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kahyangan. Kula niku ajeng nyuwun prisa Bu Kulun. Ning mboten priksa lelara lho. Iya. Ajeng nyuwun priksa jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar niku do ketemu karo bapakne. Ha terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora Bu Kulun? Kakang Rodo kados pundi? Lah ngerti ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Anggenipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Mundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, "Nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan." Maksudnya pripun ya? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung-bingleng kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadian saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula? Iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana.
pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngono sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, jane bapakku Sawa Tomar kok kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar cerita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadian saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung waton omong. Masa wong rumane jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Ora butuh seksi. Seksine Iwang Pulung Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek. Nggih to? Apa kula rada muni urung aspalan wae, nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan niku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun kendel mawon pulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Kula cumanggaken, kula cumanggaken. Aduh, kriwian tadi kerojokan, geguyon tadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karo nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau etan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan isih dawa kula seneng. Wong golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek kula mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah suasana saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Bisa ta? Siji Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro panganane kancaku tak entekake kabeh. Iki Bagong nek nesu niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sama ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nembuni kula niki nggih. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupani. Edan ta. Iki keflaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan.
bawono langgeng ngong ilahi ngami kena matu sidam sekaring golong sekar mayang tan nek sing sedhet wong cilik ngene iki dewane ra ngetok dewa model apa kok tak takon nek sing sedhet wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teka teng seluruh do petisan barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki kowe ora aja kok tileki batinmu mesti modar mbok men ngono ta semangkean areng apa mendelik nang arep aku ulun bakal ngusir kowe bajigur padake kere ya adeng aku kere heeh kita bali ning Madyapada ora iso wis tak niati aku mati nang repat kemanasan tak lakoni mergo ngerti ya aku sowan mrene iki ora ijen lho nggawa wadyabala nggawa bojo panjenengan bojoku wis tak tanding yem aku arep munggah nang kayangan aku mesti ra bali aku mesti mudhar kowe melu mati ra gandeng kula tresno kali Mas Bagong sebaya mutus sebaya mati omah ditinggal kula nderek sampean iki samyem nunggu nang repat kepanasan kayak buan pecah sirahe mbok men aku nunggah wis berdua sejoli karo bojoku ndro dewa iki ora malati nek karo Bagong Italiane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandra ora ana sing kewalat babar blas kon numpangke kompor kowe ngrasani ora sermu piye metu njaba piye metu njaba kowe ngerti ora akibate metu njaba sing jeneng wong bebrayan nang alam padang sing wing resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba ben duwe anak ben beputra aku dewa kok malah ngaran ngajani elek oh macam apa kowe iki kabeh iki men do duwe keturunan anak beranak kok malah sama metu njaba metu berarti titah iki ndok kurang ajar iso melu-melu karo dewa wis ditoki njaba ta kita sing metu njaba mah beda tegese metu ning repat kepanasan Endra le omong iki sing genah aku ndak malah kewirangan kowe ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono tak jak metu ning repat kepanasan sire karepe bakal tak jarwani sapa wong ngaduwa kita lho bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti bar aksi tipu-tipu karo aku ya bar ngapusi karo aku buya ulun ingkang ngerti nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti apa mau Hondra buya ya apa pukulun buya iki ora oke nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir dua kali lho yang ngritik kandhane terus kata-katane dienggo mesti lah rampungi kowe aku wis ora mikir ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu pokoke tak rampungi tenan ulun mboya wedi padha aku ya mboya wedi nek ngono ayo saiki dineng repat kemana nek nganti kono kok kowe ra ngandani aku aja takon dosa ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya kawelasan mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar jagat inggih nyuwun mapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong nanging menawi Bagong sak mangke berguguk mutawaten ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang inggih menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula Bagong menika kaliyan sinten-sinten boten ajrik ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok ngaten nggih kae inggih sampun mangke pun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon
Menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala gareng kaliyan Petruk mekaten kakak inggih nah ingaten kula ingkang badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong kakak inggih di kula semanggaaken Yama Diwati wonten dawuh ketapno sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane lho nggih ngestaken dawuh ya pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nedya tedhak saka Sela Kandha Waru Binangun manjing jroning Suralaya Kakang Narada menawi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata para widodara lan widodari Kakang inggih nyun pamit matal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit purna gatining pananggilan sanul sasundur kedatun jelok jangking damparaken dono kenapit gambaran gading kadiraken sangganing Pomban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil patraning Prabun kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata katon ngirang penggaling sang nata wau Kilura Bagong ingkang sinekep dening Sang Hyang Bathara Indra wis prateng repat kepanasan Carian putra lamun kawakasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kowe tak kandhani ya ning kowe aja kaget mboten kaget pripun Ki Lurah kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumengklungen kados ngenteni Silming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna pripun le sampeyan ajeng nanjiki kalih Hyang Bathara Guru babakan tiyang sepuh sampeyan ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah ming ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah ning Gunung Himawat. Nah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa? Tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng Tita menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming megothok kok kon bali ora urung kowe ijen ya lho ijen pripun ora urung aku ki mati nang kene aku soalé wis kebacut wani karo dewa iki mah aku tekan kene junjuk karo Bathara Indra wah sampeyan heeh aku ora urung engko mati ya engko ki ora urung ming rondo kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan wis panjenengane kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho mergane iki wis tak niati tenan aku arep tak waneni dewa-dewa nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu tetep tak kisro nek panjenengan pecah kowe mulih ngomah ditunggu
Lah kula le kudu upama ana nyrameti jenengan. Nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku ora usah gawa mulih. Nek wae wis nyrameti nang omah. Oh, ngaten. Ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Nek kowe seladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pite ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembel dosa. Ora apa-apa. Ora masalah, santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak serat tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya, ya. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh, nggih ngestaken cawuk. Ning atos-atos iki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir. Antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora ndek maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking keluputanku aku mesti modar ning Kayangan. Yakin sumpah aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat. Karo semangat tok wis. Nek Dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa pokoke aku arep medhun saka Kayangan. Nek Dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa yang ngatos-atos iki ora ya. Bapak keperanggul mungguing ayuda kebabak bawatnya bentar bentar kebabaknya mungguing alogo isih mesora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Oh aku nek ngerti bapakku sapa, Taunana Windarana aku arep mulih saka Kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka 2. Kowe ora nganggo tata krama ning Kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku entuk dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candradimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru ngarsa dudu. Jare guru iki Den Bagus sing ngarsa dudu.
ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku kagiat risan kapirang urin angkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana dadi aku takon bapakku no Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean bakal nyemplungke nang Kawah Candra di muka ngono ha iya dasar para nyata wow ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lair aku anake Semar Semar iki sapa Semar iki kakane Bathara Guru dadi aku ngelokke Bathara Guru ngarang ora nggo Bathara iki ora masalah Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah ora apa-apa ora ana sing malati terus ngopo saiki ngene Ndra lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men kowe yo nglarake ati kok omong aku sing ngatasi aku ki mung kawula pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandani mung jare asale saka ayang-ayang apa ora ana menungso kok saka ayang-ayang model ngendi kuwi padake aku ki wong goblok gampang diapusi terus karemu piye manut cah kendel ditantang manut tau arep piye model piye jotosan oke ora masalah aku ki nang donya pasar tak usah sik aja kok kadewatan ora minggat aku tegel karo kowe Bagong oke kula ya tegel karo sampean wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya anane Mengindra karo Bagong neng kene marganing patimu neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa modar sing tangane Bagong wah suaramu piye kurang seru suaramu kemewat kaya ngregem jimat kaya wani dilat ke Siabang wah lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan nek mung Siabang tak dilat bendina ndra tak andani dadi rasa gumun pecah siramu ayo ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong ora apa-apa aduh wah mlebu separo iki kerasa tenan Bathara Indra tenanan yang wis mulai urang aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kacau metu getihe yem modar tenan aku modar aduh aku menggoyang aduh mari ngono kekuatan
cap kadhaita nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra kira Bagong datan saged ngrawat nandhang kacintrangan namung bengok-bengok kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilah ing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Manik Maya teka Tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal sarwa Sembrana parikena nanging lah kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong Panakawan tangiya ulun paringe kekuatan ingkang luwih saka para Jawata kita ngamuka ning kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ning kayiwangan para kawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudan telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku iki kakang badhe madrib. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu persakempal. Kowe iki omong apa? Kowe nguncalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Gelon? Heh? Tatune ngono apa, Delon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong, padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciampel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung munine kok endi. Ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Men ketok kompak. Lah wong iso ndok ora ento-ento. Trewet kowe. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhewe diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ae entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo.
Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosok ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi sambato dikandani ngayal. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Ngepadake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Ayo. Didaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dal. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa arawe? Ra tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar wis jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah tisu basah menan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Madipati ya sembrono. Rek kae njabut karo Bagong malah gede dijabut glecak. Ora taya kowe. Mati ora kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara luputing mati tangi nggih. Tangi ora usah dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, nak Semar nek nesu ya gila. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, kula ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau.
Aku nggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus ki kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, Aku ora percaya. aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya omah dipake. Kusik aja. Jabuk nyawamu modar. Mati atale tak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuaning kayangan. Ulun ki mung kami tuaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut, Iya, edan. Waduh. Wah, lagi kedadian apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bensinnya tak ganti. Menyang wis. Iya ya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kejepeng netra Bathara Guru tekane tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhek sirahe dewa iki piye iki. Wis wis menyang. Iya tak utake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Bagong Nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngusak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulun. Pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi dadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadèrèng sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pulun rada tak jabut nyawar. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Berarti sakniki wiwit detikne ti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti, aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Dur. Piye wis aku tak takon? Aku kudu piye? Di ngatas-atas ya, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngaten ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa? Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini lah. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan.
Asline apa sih aku? Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kaya ambune ra enak. Dong bila hangong apa? Ora suruh kok hangong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong Sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Ora edan niku. Bocah dugal warisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Main bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stop. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Saya ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara, Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo e. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak wah wis samyem pangling iki. Kok pun kados mboten Ronaldo Mas ono cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis ketangkap yang pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Keparat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kose ada gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake guntur geni guntur angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti tak, kita ngerti tak ulun men teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep ki. Iki terus aku kudu piye pukul Ntrada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti.
Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboya ngerti. Mbok obat ngono. Omong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula klubiri kudu piye? Ulun ya mboya ngerti, ulun ki ora ngerti tenan bakal apa ya to bedah dodo ulun mboya ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Ulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lha kok sik kita ora ya iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkeane nggo pancatan. Trembelane tenan kok. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Kakek suwar kaya ora ngilik-ki. Wah, aku wis monggo ditimun sekecaken ning pamu lho di ngatos-atos di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi mboten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangartene. Nomo sidam sekaring bawono lang ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong ing atase mengpono kawan kaya ngono lah kok malah ngidapi-dapi temen kekuatan ulun meh wae kewirangan Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita aja kaya mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa saknyatane wis paring pangandikan saknyatane bab asal usul kita ning kita ora percaya ulun kudu kepiye meneh kula ning nyuwun keterangan